Kalau nanti cerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa ya rada goblok. Mestinya ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang atau tentangeran ning di pokoke irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Aku nangis. Nangis itu siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saiki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta niku. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rawapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane sing dadi masalah kan ngerasa utang. Nah, ketika ngerasa utang jasa artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapak. Ya nek tanggane saleh nek ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhe. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit, narjet, nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir. Pas ketemu wong soleh disinisi. Akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai sak rokok wong soleh-soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak cucu. Saya itu masih ingat betul. Zaman rumusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV ya ora isen, kadang lawange dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawange dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasalah do rawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan do rawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa wong saleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase
bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku semua yang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar bete juk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan enggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nek iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nek nuruti etika aku yo dhuwit aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak mari napa? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir, bapak iku apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam melaku-melaku rata turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak dijak melaku-melaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh-rohin itu problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting memang. Kan, Rah Mustafa demi jenggot kan, kan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpaki mbek Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndangak ya rugen-rugen niku ndangak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndang. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Tak cilik nomor tok, ora usah masjid biasanya. Itu, nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungono. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tak tidar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan ning gerbang malah kowe sampe bingung. Ngrame ya gak ganggu wong khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ra penting. Penting wis kula Jumatan ora tau meneliti ngono.
Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Loh, mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kayak kaidah. Kalau ibu gerah, saya di rumah gugah, totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika nunggu Gus Bak wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam. Gus ibu gerak gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup anak kiai kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak delok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kemen delok sinetron, anak delok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruhkan delok bolot misalnya mana. Wong aku es kiai kecelok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane. Nah, aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa mbek fatwa ustaz iki. Lah kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa pemeran ustaz. Lah nama lampir kan gak mungkin mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini. Kowe sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu. Menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan. Ngridung niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pek anu salat gua. Karena setan mau kepingine supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngerumat dia secara ikhlas itu dadekno ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan iki seringe ngono, kancanan pondok ikhlas melarat, ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Udah asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas sing wis kliwat itu udah adik. Lah zaman kowe goblok kan mesti ikhlas loh. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai iku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas.
Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai, ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lho apik endi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok besok iki. Ning bab iku lho. Ah ya, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mau nasro kiai politik, Mustafa ora menarik cara dia. Jadi, nah, kalau ada setan seperti itu tinggal delok mak lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrem, meneh ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran, titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita 3 sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan 3 kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan 3 sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jadi aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pengiran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngancen. Tapi piye-piye perintahnya pangeran. Iki umatnya Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umatnya Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah di satu forum ulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngono ate ya ora roh. Ya iya to kan misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas.